Pondok Gamelan Bali.
sadurunge matur akeh-akeh kok kathah-kathah. Iya. Ingkang ngongkos pisan nalika ngedungake rasa puja-puji syukur matur nuwun. Tarima kasih lawan murbane Gusti Yang Maha Welas Maha Asih. Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan Yang Maha Esa. Ewadene rikenggan samangku wis maringi berkah, nikmat, sempat, sehat, selamat sehingga awake dhewe bisa ngabiyantara sowan ana ing wewengkon Dukuh Malang, Desa Lembah, Babatan, Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur. Oh, ngono ya yo. Nikmat sempat tegese apa sing dadi kersane para panitia utamane Pak Kami Tuwa Rudi Prasetyo. Oh, ketua panitia Pak Katmo so Mas Sugito lan secara keseluruhan warga masyarakat ana ing Dukuh Malang. Dikersane malam Minggu tanggal 28 iki awake dhewe sowan ngabiyantara sowan tanggalane ora tumbuk lawan liyane no. Tegese awake dhewe diberikan kesempatan, diberi nikmat sempat oleh Gusti Allah untuk menyambung silaturahmi tumraping warga masyarakat ana ing wewengkon Malang, Lembah, Babatan, Ponorogo. Oh iya. Tanpa nikmate sempat tangi awake dhewe iso sowan mrene. Nyambung silaturahmi. Pancen yo kaya ngono. Dadi awake dhewe rene kuwi ora golek musuh ning golek kanca, nyambung silaturahmi. Mergo apa? Yen dawuh sing tak tampa, para kiai alim ulama kenane ngendika, sapa wonge gelem jembake silaturahmi bakal didawake umure, dijembake rezekine. Iki patokan pawatan dasar anggonku budal saka omah Karanganyar Surakarta, udakara jam 2 awan. Mau jam 5:30 wis tekan kene. Iya. Ini ate iso nawa itu golek kanca, ora arep golek musuh. Nek niate golek musuh, rasa ado-ado kok Karanganyar Jawa Tengah tekan Ponorogo, musuh omah pirang-pirang contoh. Nek niate golek musuh, contone maratuwa lagi turu uyu ana ndase kowe dadi musuh. Ngono ya yo. Nek niate golek musuh lho, Mak. Ya, ya. Pancen bener. Mongko sing darani golek musuh kuwi luwih gampang timbang golek sedulur, ya ta? Iya, iya, iya. Cok karo mangsa dulur kowe dadi musuh. Wah. Wah. Sing wong tuwa sing angel kuwi golek wong liya sing iso dadi sedulur kaya dene warga masyarakat ana ing Dukuh Malang, Lembah, Babatan. Oh iya. Luar biasa ya, luar biasa. Awake dhewe iso nyambung silaturahmi, kaget aku. Mergo aku ki arang-arang pentas ana Laladan Ponorogo, arang-arang pentas ana ing Babatan. Heeh. Iki dina aku merasakan volume penonton ana ing Babatan Ponorogo luar biasa. Lapangan kewonggon sakmene kae kebak sing padha mirsani. Mula kanca-kanca aplaus tepuk tangan buat para penikmat seni penonton wayang di Babatan. Kaya ngono ya. Tur ora enek sing rese, penonton kene iki anteng, lenggah, jenak, nggawa kloso, nggawa alas untuk duduk. Gatekke critane wayang lucu guyu rame keplok, gitu. Gatekke ora ngaji ning donga. Nene daerah rada etan kono ora perlu tak omongke. Kuwi tenan kejadian Pak De. Kuwi jan penonton wayang iso buta-buta. Masalahe apa? Nganggo mendem gek cah rada piye ngono. Bungok-bungok kula nate. Anggere lekas mingguan ngene iki bungok ning mburi kelir. Padahal musiknya ndandonane, penyanyine ndang ditepne, randang modene tak soibir kelirmu ngono iki dasar. Ora mumet aku. Iki jek enek-enek nduk. Mbok menawa salah dalang sak donya, dalang sak jagat iki sing ngadepi penonton paling buta iki wong aku tok. Kuwi kejadian tenan. Ning daerah etan kono ora perlu tak omongke, udah kelaran atine. Apa? Apa enek dalang kok rokok entek dicolok penonton iki ora aku wae. Kuwi tenan. Tenan. Nek ora percaya tak ono para yoga-yoga, para sindet-sindet. Lek nyolong rokok kok ngendi? Kok mburi kelir. Dadi aku nyekel wayang tanganku iki nyekel tangane wayang iki nyekel cempala. Iki ra krasa ngisor kelir iki tangane mak kelolon. Rokoke ning sebelah kananku kene. Didudut 5 entek. Saking aku powegel aku mbok ning panitia. Pak panitia, rokok kula telas dicolong penonton ki mburi kelir. Pak panitia tukok meneh papat. Kowe nek tinggal omong ilang meneh. Saking aku trauma karo penonton wayang tukang nyolong rokok kok mburi kelir. Mesti tak siapi gaji mesti. Siapi. Gua apa? Kowe emang nyolong gaji tangane karo kangen iki.
Ngono, iki tenan. Oh iya. Ngono yo. Nah, iki jane untuk tombol kemenanan. Pancen bener Mbak Batan iki pecinta wayang sejati. Oh, Arang-arang kowe rene. Sing sering dalang sing sering rene iki yo saka Karanganyar. oh, Sapa? Ki Cahyo Kuntadi jare bojone jenenge Sinden Kesi. Aku yo ora pancen kenal karo dalang iki. Apa sih ora kenal? Ayo pas tanggapan iki ora kenal. Yo dhek mayang dhewe aku mayang dhewe. Nah, awake dhewe kebetulan untuk tahun ini dipercaya dening segenap panitia masyarakat ana ing Malang Mbah Batan Ponorogo untuk menghibur dalam rangka bersih dusun. oh, mana ya ya. Iya. Luar biasa ya. Nah, sing angka loro nikmat sehat. Wis alhamdulillah tak syukuri. Suaraku wis metu lho. Isu mau bojoku bingung, aku ya bingung. Oh, tangi turu mergo ket tanggal 22 nanti saya ini sing rong mandeg sing sorong iso leren. Oh. Isu mau tangi turu. Aku ngomong iki ngasas kok. Ngasas kok bojoku bingung disuntikne. Disuntikne ning rumah sakit isu mau, disuntikne. Lah kok tekan omah iki ganti aku kok nyuntik bojoku. Bapak suntik nih, aku bisa tes. Waduh. Oh, ngono. Alhamdulillah iki ora ketang tidak maksimal. Kaya biasane suaraku ning yo wis iso metu lah timbang isu mau. Oh, Kaya wong rasa-rasa isu mau. Ayo, monggo sesuk jeneng Anjuk. Ya, dinikmati wae. Iki musime kok no. Nah, aku biasane dine racutan rong sasi iki teges suarane. Ya mergo keterjang karo cuaca karo radang, karo watuk pilek. Kuwi dadi apa bakoh-bakoh tenggorokane ya mesti tetep luka ketang sithik. oh, mana ya ya. Nek alhamdulillah iki iso metu suarane. Sore mau bar magrib ya ora patek metu. Oh, mana. Sing bareng ning panggung alhamdulillah wis iso dirungokne. Nyuwun pangapunten nggih Pak Kami Tuwa, Pak Rudi Prasetyo, Pak Kades, Pak Heri Setyo Kurniawan, terus sehat menjadi Pak Sinto. Lan kabeh warga masyarakat. Suara kula dereng maksimal anggenipun menghibur dumateng panjenengan. Oh, mana ya. Ya ya ora dadi boyo ngapa. Tujune didukung karo sound system sing hebat. Oh, mana. Rasane nek ngomong iso dirungokke ya akeh. Oh iya. Estoke dawuh. Nah, sing angka 3 nikmat selamat awake dhewe Buddha iki mau kangge pinaringan selamat rahayu nir ing sambikala sehingga bisa berbaur dengan masyarakat ana ing Malang. Nggone bersyukur pada Tuhan Yang Maha Esa bersih dusun. Ya, resika dusune, resika sing nenggoni, resik saka sengkala, resik saka sambikala, mung arek raja wilujeng nir ing sambikala. Allahumma amin. Ya Rabbal Alamin. Donga bebarengan muga-muga bersih dusun iki warga masyarakat ana ing Malang sing maune susah muga-muga atine ndang seneng. Sakwise nganakake pagelaran wayang bengi iki dalam rangka bersih dusun sing maune Joko-joko, perawan-perawan, rondo-rondo, dudo-dudo, rong entuk jodoh, muga-muga ndang entuk jodoh. Sing nganggur, muga-muga bar wayangan ndang entuk pegawean. Sing wis duwe gaji, muga-muga gajine ndang mundhak. Amin. Pekasane sing nembe nandang raga utawa nembe lara, nembe kena penyakit, muga-muga bar wayangan ndang diparingi tamba, diparingi usada, bisa waras kadidene winyuni, waras sehat walafiat. Amin. Sing duwe utang muga-muga bar wayangan sing utange lali kabeh kan. Wah, agram ini banter dhewe berarti utangnya kayak gini. Ngono ya yo. Ngesoke dawuh, panjen yo kaya ngono yo sing terus iki. Ya. Mergo iki luar biasa. Kowe yo bintang tamu itu sak ekrak kaya ngene. Iya. Bintang tamu iso kaya ngene kae. Sing tak saluti meneh lho. Apa? Iki lak mung sak dusun, Mbak Mimin, Mbak Apri. Iki mung sak dusun, Mbak. Ning iso wayangan sing hebate megahe kaya ngene. Iki wargane nek ora
warga sing peduli dan warga sing bersatu gotong royong persatuan kesatuannya dijogo tangeh kelakone urunane 300.000 lho Pak Kiri. Tepuk tangan buat warga yang peduli dengan bersih dusun. 300.000 urunan setiap omah setiap kakak. Gonku yo kon urunannya ketewu kakek cangkem tenan. Nek kene 300.000 dilambari rasa ikhlas, dilambari rasa nggonku kepengin bersyukur pada Tuhan Yang Maha Esa. Insyaallah 300.000 sing nggo urunan iki mengko bakal dijoli karo Gusti Allah sing luwih kathah, luwih barokah, berlipat ganda. Allahumma amin. Ya, ngertiku ya sore mau. Ngertiku ya desa ana ing desa Lembah. Lah kok ngerti niki bersih dusun lho Kakak. Panitia apa kateno bersih dusun ini warganya mau piro boten kathah niki mung 13 RT ning iso wayangan jenengan kados ngeten luar biasa ing atase sak dusun iso wayangan Pak Kako iso Mbak Mimin Apri iso Sinden Lintang Kairo dan lain sebagainya kaya ngene iki lho aku ki tenang pomo duwite men 2 kadung diwenehi aku tak balekne separo ini kadung dikane aku ya wis Baca mlebu ning bendahara ayam metune. Ya. Wes anu Nduk. Ya. Oke, ndedonga marang sing Maha Kuwasa. Semoga ana ing dusun utawa dukuh Malang bisa dadi dusun utawa dukuh sing batakun toye batur barokun bawor kemari para jinawi kerta-tata raja murah sandang kasanto pangan atur saka bencana alam cinakena nugraha saka purbane Gusti Kang Maha Kawasa sakemah bisa diparingi kelancaran rezekine kathah rezekine sehat awake dawa umure putra-putrine saleh lan salehah pinak dawa ing kamulyan tansah diparingi keselamatan donya prateng gelahan Allahumma sholli wa sallim
Lagu sing bernamaskan religi didhisike no. Oh, ngono ah. Ya. Mergo ana ing Malang lembah ini walaupun masyarakatnya beraneka ragam tetap ngundeli budaya lan agama. Oh, ngono. Ah, budayane ora ditinggalke, agamane ya ditindak kelawan jumbo kapercayane dhewe-dhewe. Oh, ngono ah. Kene lingkungan agamis ya kok tenang. Masjid kok adat iki do ngumpuk kabeh. Oh, ngono ah padha jamaah. Oh, iya. Ah, mergo lingkungan sing beriman. Oh, ngono ah. Lingkungan sing agamane kuat, agamane kecekel. Bisa membedakan ing antarané nyambut gawe karo ibadah. Oh, iya. Masyarakat ana Malang Lembah luar biasa. Imane kuat. Kowe nek ora percaya jam 3 sore ngono dolanan ning Malang Lembah kene. Masjid langgar adzan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wong Lembah Malang kene langsung mak grutuk ning sawah lho, tenan. Oh iso ning sawah iki lho. Lho, ning sawah iki ngampiri kancane lho. Kan leren sik ning garap sawah. Kan ambil pari leren sik lho ditimbali karo Gusti Allah. Nyambut gawe ya kena. Ning ibadahe aja ditinggalke. Kuwi masyarakat ana ing Malang Lembah. Mergo ini sadar dan mengerti di antara bekerja dan ibadah kuwi cara timbangan kudu balance utawa seimbang. Menungso kowe nyambut gawe yo kanthi sregep kaya dene uripmu bakal jek 100 tahun meneh. Nek kaya dene kowe ibadah kanthi kusuk kaya-kaya kowe sesuk ditimbali karo sing gawe urip kuwi sing jenenge imbang utawa balance. Oh iya. Yo kira mesok ke jago. Ah, yo dhewe rasakan banyak. Yuk, bintang tamu ini udah oke lah, jalan. Ngirit karo ini suara ya, Bu. Terima kasih. Mergo ngopo, yo ki mau bojoku tamu kudu nangis. Kuwi engko bengi piye ning Ponorogo, ngarani sonoku. Lah kok bet iso tekon genti nyontek. Lah aku yo ora apa-apa jenenge wong lanang iki wajibane ngono. Aku iki seminggu wis anyang-anyangan lho, Pak. Aku pengen ditambani anyang-anyangku gen mari. Wis mari borong. Wis mari. Sampai ku ampuh berarti. Iya, seminggu anyang-anyangan. Terus kita tenang oleh hujan. Tenang. Ya, oke. Mbak Mimin Amri di sini ya, wah, suwe lah ketemu enak nek udakara selama tahun ra ketemu karo Mimin Amri. Ayo